wong roh. Ngapa gak diketokne? Engko khusus kowe tak duduk. Lele. Ya. Sik, tarik sithik. Sik le, cek sithik. Ya. Doa restu sedanipun mugi cita-citanya tercapai Mas Riki nggih, terutama nanti harus berbakti pada kedua orang tua, Mbah Kakung, Mbah Putri juga berguna bagi lingkungan masyarakat, negara, agama. Oke? Oke, terima kasih Mas Riki, semoga tercapai cita-citanya. Bapak Ibu, Mas Ewan Tegal, geser Yaya Jeng Lydia. Ini ndek li marak sowan ono kenep babatan kulon paron Ngawi. Lydia. Pripun? Jumbo karo swasana hawane panas tetep diparingi mat. Bapak Ibu mboten ngersane lagu. Nah, nek ngersakne oke, kae Mbah Sagung bae mesti engko yo ngersakne. Engko wis digarapne Mbah. Pesenan jenengan. Pedhut, pasar, ngunut. Pokoke kudu diladeni iki. Wis manut manasuka sik, Dik. Oke. Nah. Oke, setunggalipun lelagon bocah gunung kepareng kaaturaken sekeca meralga Bapak Ibu Fortuna Sinenggoyong Sido Asih Audio SA Audio dokumentasi kanthi live streaming disiarkan langsung lewat Cinta Multimedia. Pagelaran danipun Pak Sudirman menika saged dipun pirsani di seluruh belahan dunia. Lip tenan live. Oh, live. Live. Iya ya, Dek. Angel men to, Pak, live. Lipe. Biasane lipe. Kowe iki lambemu nek ngomong lipe elek. Malah kaya leng laron lipe. Arya. Nggih, monggo bocah gunung.